Putra putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, Aji aji jos Indonesia. Kemarin Gus Baha itu agak menyindir kita semua yang di Maulid Rasul. Gus Baha tahu, Bu, ya, orang tercerdas di Indonesia sekarang yang menemukan 200 hukum fikih yang tersembunyi dalam Al-Quran. Jadi hukum fikih itu ada 1500 wa qila 800. Dalam Al-Quran baru ketemu 500 gitu. Nanti kalau sudah full ketemu hukum fikih, insya Allah kiamat. Insya Allah ditiupkan sangkakala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lulusan pesantren, bukan lulusan kampus, tidak sekolah SD, tidak sekolah SMP, menjadi orang tercerdas sedunia. Sedunia. Kata Gus Baha, aslinya maulid itu diadakan individu, bukan matungan. Kalau yang namanya matungan, masjid mengumpulkan duit, bukan maulid namanya, urunan. Kalau ada lebihnya alhamdulillah, kalau kurang berantem panitia, alhamdulillah. Nah, berarti Ustaz Taufik pada malam Iqbal pada malam hari ini yang sebenarnya maulid. Kalau memang digotong sendiri. Jadi ibu wajib mengadakan maulid di rumahnya masing-masing. Ibu bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid. Pertanyaannya, kalau maulidur Rasul, rumahnya didatangi oleh Nabi Muhammad, kira-kira hadirin wal hadirat rumahnya mau didatangi Rasul? Semua orang rumahnya ingin didatangi Rasul, dan rumah yang sudah didatangi Nabi Muhammad itu terkenal di langit sana dan terkenal indal malaika. Kulo niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kulo. "Gus, jenengan kiai kok pede kaya ora masalah." Lah, piye kok masalah? Ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan, Gus, ora cocok. Lah, apa iku masalah? Nah, sing ra cocok Pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah, ora cocok manusa ya ora masalah blas aku. Ya biasa mawon. Makom kula kok istijmar kabeh ora ana sing ana. Sing ana Pangeran, ora masalah. Dalam paham Islam, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu an anzi'a halawata munajati, jadi Pangeran. Teng hadis qudsi. An anzi'a, yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati, ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek Pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh dzaqa tha'mal iman man radiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman harus puas mbek Pangeran. Lah, puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kayak kula mulang jenengan lho ora enak, mulang jamaah santri enak, dosen, dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam template kowe takono piro ora pantes. Nah, ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, santri kan wani mati, nah, mahasiswa masuk wani mati demi dosen ini. Ngeluh pisah. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Mau di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mana bener Pangeran diancam inna adzabi napa? Dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho, kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. "Gus, jenengan kiai kok pede kaya ora masalah." Lah, piye kok masalah? Ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan, Gus, ora cocok. Lah, apa iku masalah? Nah, sing ra cocok Pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah, ora cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok istijmar kabeh ora ana sing ana. Sing ana Pangeran, ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sare wanginya itu tenanan jebule wong ora cocok ngeluh. Itu yang repot. Nek kula pede mawon. Kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika. Kula ngalim, ngaku ngalim di dhuwit, ngaku napa? Di dhuwit. Aku ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula nggih pede. Kula nggih mantu kula mati mlebu swarga, kula mbek Pangeran nu senyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Ana inda dzanni napa? Abdi bi. Aku itu menurut penyangkaan kawulaku. Sehingga ana cerita nggih, tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo Pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe di kula seneng ibadah, seneng apa, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngergani aku," jare Pangeran. Karena ngandalno amal. Ning wonten tiyang ra amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek Pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho, napa kok mlengak jare Pangeran? Oh, tak vonis sampai dieksekusi mlebu neraka mlengak. Saya tidak pernah menduga, ya Allah, kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini, sejahat. Akhirnya gak pikiran juga wis swarga. Pikiran kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, delalah niku seneng kula ngoten. Kula nanti saiki nggih nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ngomponane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Nah, kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati ada pejabat cara pangeran, ini pejabat cara pangeran, kula pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan, teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, Gus. Ya jelas aku NU, ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran, ngajarno ilmu ini napa? Ya. Dalam kitab-kitab begitu itu banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak, melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. ما أظن بك يا الله إلا خيرا. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran divonis swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritanya Kanjeng Nabi. Ana رجل من بني إسرائيل iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok, "Lho, kok nganti ngono asal usul iki?" Asal kula sungkan mbek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Iku mbek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lah. Wong nafsiri marai kata iku wedi, pas iku sungkan, sungkan mbek jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan mbek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abu bin Mas'ud itu apa mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya, kenapa sampean pede begitu? وقد قال الرسول لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن apa? بالله. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon kayak pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca Bismillahirrahmanirrahim? Nak ngono ki Qur'ane ganti ya bismillah isa ikop tau apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai Bismillahirrahmanirrahim? Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kulo nek santri-santri sing ngelung tak dik. Lah nek kowe model kiai ngono lha apa kowe ada ngaji Ar-Rahman Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah saditi iko, bismillah sari ilhi hisab. Nah, kalau sering itu tak apa. Lah jenengan perawat disalah. Ya ora wedi biasa. Ora repot. Salah ibu pangeran ben nyepuro. Kayak wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nah, sing bodoh ini buatan kula berarti hikam sing bodoh ini buatan kula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali mosok donga jebet dhuwit ya ora pantes. Wali kok jaluk apa? Dhuwit. Jaluk dunya. Dongane, "Ya Allah, saya hanya minta satu hal. Ini ku kula slametno saking durakani jenengan." Dadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran antik. Lah nek ngono sifat Ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat Ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran فأين أضع غفراني, terus sifat Ghafurku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita toat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita toat, tapi karena sungkan pengen, bukan karena takut pangeran koyo Hitler, nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh enggak. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh enggak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono ngurmati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik di audit, enggak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kulo wah, kulo wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zino. Andekan. Itu saya tak wedeni mboten dosane zino atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. أن أنزع حلاوة apa? Ya Allah, saya ini takut kalau sama maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kulo niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu, Bang. Kulo nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat ini tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau setuju ya, mazhab-mazhab isyq yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Isyqi, isyq, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten, nak dalu. Ini perpak-perpuk piyambak, tapi kula setuju mboten. Lah dia ora wiridan mboten, mara gunung. Boleh watu sing gede. Lha ini tenan iku, mboten mboten biyen. Ada kan wis nguwatek omongan plepak-plepuk. Tapi wali deh. Jadi wali mergo plepak-plepuk. Aku lagi agar tangi setengah papat nggih ngopi, nggih tuku kopi sing larang. Ini SKB pokoke sing larang. Ya agar bareng nggih ngopi, kula jarang tahajud nggih ngopi, asik mbek pangeran. Badan niku wis salat tak kadare pun. Kula niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah at-tadzallul billah wa ta'annus billah, al-istinas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu boleh waktu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadzal ladzat. Endi enake dadi raja? Dia ku jangkal, ono dari rojo kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, di pun bupati enak, jadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede, enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Pengen. Sampeyan delok teng gene kitab-kitab kados teng Ta'lim Muta'alim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladzat. Endi raja-raja, enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri, iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran, ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, Dzaqa tha'mal iman man radhiya billahi rabba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Ya iku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la budda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya. Mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai dzaqa tha'mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sampai nyaman gitu kan. Radhiya billahi napa? Rabba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan nyaman dengan Tuhan. Sebab itu dengan surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyiya napa rabbah. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil, orang yang takut posisi Tuhan. Sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangannya orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah, itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepuk ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jadi rojo kan asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Karena ngono ora iso munggah gunung liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dene. Jare sarai iku cerita, kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan? Kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang diting dhewean kok wong edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan, edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya dari al-majnun fillah atau ning kitab tadi jangan jaga. Dia sudah ketarik sama pangeran Majdzubin. Karena kalau sama edan kan daripada kowe edan ngiler nikmati wong liya, atau edan nikmati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Nggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk wonten ora usah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nikmati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBY lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang pirang mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mesti sak cingkir iku. Lah nek dekne tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus om ngombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan podo Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya podo, misalnya bojone papat, paling dirasakno ya sitok. Ya podo mek kowe bojone napa? Sitok. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, iku pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan-kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah, saat ini penyakitnya, mulane kula usul ya. Para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalilnya kan ya namanya umat ya kita apa ya kita apa dengarkan, kita apa. Mung ora bener di rumah itu dididik. Kulo sering wonten tamu, riyen sering kula jadi tamu. Saniki mun kapok, mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. Duh Gus, kula dadi kiai kapan sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten. Oh, pancen ngalim rung tutup. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku ora ngimani رضي الله عنهم ورضوا عنه. Ciri utama wong apik mikir diridani Pangeran ta ora. Ki pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji rung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas ora. Nah, misalnya orang sing ngeluh, kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ora di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang? Pirang. Mulai dhuwit penting, penting di Pangeran. Nah, yang penting Pangeran ya wis jadi Pangeran wis to. Soalnya di dhuwit ya biasa, ya ora di dhuwit ya golek tapi rasah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu Pangeran sampai ngendikan وأما بنعمة ربك napa? Sama ndelok teng Manaqib. Kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana وأما بنعمة ربك napa? فحدث sampai ngendikan أنا سلب الأحوال أنا بحر بلا ساحل أنا نار الله الم nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan أنا سلب الأحوال أنا بحر بلا ساحل عثر Husain al-Hallaj عثرة ولو كنت في زمانه لأخذت بيده. Husain al-Hallaj itu ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode mbek aku. Terus periode mbek aku tak selamat. Oh, ya cek ra puas, mlebu cek terusno. وأنا لكل من من مريدي ومحبي وإلى يوم القيامة آخذ بيده كلما عثر حيا وميتا. Wes pokoke sing seneng aku, sing menghendaki aku sampai kiamat, nak kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real, Syekh Abdul Qadir itu begitu ya? Ndak, itu omongannya wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah, tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kulo ngaji ngenten pede mawon, kulo ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ini kurang, ini kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara Pangeran metodene rubah lah. Nah, itu kan karwane nak ngono ya. Lah nak menungso itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake yang mesti tok sing paling populer. Jong, nek niat ngamal apik ya apik, rasah peduli omongane. Wah. Tapi ya Pak, ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake, wong tua kurang ajar. Enak-enakan numpak, anake kon numpak. Anak kurang ajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak dia kiai intak dari sekuler, itu sekuler ora salah. Nak salah dari kurang wawasan. Eh ora ada bare itu. Nak kaya Gus Dur dari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak kluno khusuk dari kurang nopo? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepen kuasa. Itu dino kuar ora oleh. Ini harus kita latih. Sepenting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak, memang dari dulu Tuhan gede, sampai wong ngeluh itu gede. Di situ disebut sampai ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Eh senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih, repot gadah anak cilik. Dari zaman ada anak yo anak, sing anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah kowe ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak-tidak Gus, fokus ngrumat anak Gus ben dadi capek. Apa susah ini di bahasa Islami sithik. Oh, diajari Quran. Lho kula ngoten, kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah, aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai toh? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng dolanan. Selesai toh? Senengane kok ngeluh, mau anak cah cilik repot kok nguyuh kok ngising. Lah kok ora iso nguyuh ora iso ngising. Wes sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji itu prei, ngeluh napa? وأما بنعمة ربك napa? فحدث. Mau cerita sing asik-asik kan. Kaya kula nyai mulai teng mriki kan tadi ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim ya percaya Pangeran. Semua putra putri Indonesia.